Kelas 5. Oh, kelas 5. Saiki lagi kelas? Siji. Saiki rong wani sunat. Rong. Kena apa rawani? Orang kok gunting ke gunting kabeh. Maksudnya nek sak cilik engko kuwatir ke gunting kabeh? Heeh. Sak jempute. Apa? Sak jempute. Le, Pak dokternya yo pinter yo orang arah digunting kabeh. Lek sunat sing bener ki digunting apane? Ngarepe. Eh? Ngarepe. Oh, ngarepe tok. Nek sek cilik kegunting kabeh. Heeh. Terus entek. Apane sing entek? Manuke jek cilik. Lah terus disunat nek wis gedhe. Hati gedhi. Eh? Gedhi. Oh, ngenteni nek wis gedhi disunat. Heeh. Wis saiki gedhekno to. Apane? Manuke. Wis diseret. Sopo? Sek. Sampean wani pidato? Wani. Sing banter nek wani. Sampean wani pidato? Wani. Nah, ngene. Tenan ya wani ya. Tenan. Pokoke nek ra wani takon medhun neh. Aku pengen anak Indonesia itu hebat. Sampean nek ditanya sama Abah, jawabe kudu langsung tas-tas. Terus lek jawab kudu banter. Baru dikei sarung diparingi duit. Brok wae. Heh? Brok. Heeh, brok. Nah, engko brok-brok sing banter ya. Heh, rungokno. Rungokno sayang. Engko nek Abah takon sampan jawabnya kudu langsung tas-tas terus jawabnya kudu banter nek ora tas-tas, ora cepet, ora banter takon medoneh, aku golek bocah liane. Oke? Okay? Oke okay. Sing banter? Yo. Kurang banter kuwi sekan? Yo. Nah, ngono. Namanya siapa? Rayhan. Kurang banter? Rayhan. Nah, ngono. Rumahnya mana? Sugiwaras. Sekolahnya kelas berapa? 3. SD apa MI? MI. Nanti setelah lulus MI melanjutkan kemana? SMP. SMP. Setelah SMP? SMA. Setelah SMA? Kuliah. Kuliah. Tepuk tangan. Cita-citanya pengen jadi apa nanti Rehan? Ustad. Oh, pengen jadi ustad. Kenapa kok pengen jadi ustad? Biar kaya Anwar Zahid. Biar kaya Anwar Zahid. Dadi Anwar Zahid iki penak to ora? Enak. Penake apa? Oleh dhuwit. Sak arepmu wong cah cilik kok. Dadi sampean pengen dadi ustaz iki ben oleh dhuwit akeh. Yo. Heeh, nggih, ra apa-apa. Siap. Berarti nanti mondok ya. Ya. Cepet dikei sarung iku kudu sunat ya. Iya. Engko sik gentenan sik nak. Sampe nok kene sik ya gentenan. Ya. Aku tak nakoki Rehan iki le sik. Engko bar iki sampean ya. Ya. Heeh nggih gantian. Lah ngono pastes jawabe. Oke. Yes. Saiki tak tanya dulu sebelum pidato. Belum pidato, tak tanya dulu. Ini acaranya peringatan hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia. Kapan Indonesia merdeka? 17 Agustus 1945. Sing banter Rehan, dasar negara kita apa? Indonesia. Dasar negara kita apa? Pancasila nak. Kok nama nek Indonesia iki nama negara kita. Dasar negara kita apa? Pancasila. Kamu hafal Pancasila enggak? Hafal. Harus hafal, saiki dites. Kamu wangi jawab tak antemi pisan kok. Kamu datang ke sini sama siapa? Ayah. Ayah, ibumu ikut enggak? Enggak. Lah ibumu nanti? Omah. Wah apa? Ngurusi adik. Ngurusi adik, kamu punya adik kecil? Ya. Umur piro?
papat. Umur papat, berarti ibumu ngeloni adik? Iya. Bersama Rene karo ayah? Iya. Saiki ayahmu manggone ndi? Adoh kono. Waduh kono. Lah sampean kok maju, kok kendel? Iya. Pengen apa? Sarung. Berarti sampean mang wis niat pengen sarung maju ngono? Gak. Dikongkon ayahmu? Gak. Lah terus? Sapa sing ngongkon munggah? Ayah. Piye ayah ning ngomong piye emang? Piye ning ngomong? Kono nang munggah engko ben oleh sarung ngono. Gak. Ayahmu sapa jenenge? Sabto. Ta Sabto. Anakmu mbok nyok-nyokno kon munggah ben oleh sarung kok sarunge mbok jaluk to paling. Ayo hafal Pancasila ya. Yo. Ayo coba aku sing ngomong sampean sing melanjutkan ya. Pancasila 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 3. Persatuan Indonesia. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Ah, tepuk tangan. Iki rumahmu tadi mana? Sugihwaras. Iki anake wong Sugihwaras tenan iki. To Sabto anakmu to. Kamu ngajinya sampai Quran belum? Sudah sampai Quran belum ngajinya? Ya. Sudah? Ya. Sampai juz berapa? 4. Oh, juz 4. Coba salah satu surat pendek yang kamu hafal. Surat apa? Udah wek meneng-meneng kuliah hafal enggak kuliah? Ya. Ayo coba a'udzubillah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma a'bud. Wala na'abidum ma'abattum wala antum ma'abiduna ma'abud lakum dinukum waliyadin. Sadaqallah. Sadaqallahul adzim. Anak ini Raihan Pancasila tak wolak-walek ilo apal, keren. Lah pembinaan tentang Pancasila, cinta NKRI ini aslinya kan tugasnya Pak Kapolsek. Nah dibantu oleh para ulama, dibantu untuk memberikan pemahaman kepada masyarakat. Ngono. Nah kamu tahu Pak Kapolsek enggak? Ngerti Pak Kapolsek mboten? Enggak. Iki le Pak Polisi iki le. Ngertos? Ngertos. Lah iya aku Pak Polisi jenenge Pak Kapolsek Pak Rianto. Kowe rene sik, kowe engko sik nak. Saman lungguh sik, duduk dulu. Gantian nak, gantian. Kamu duduk sini dulu. Ah, situ gantian. Eh, dah sekarang kamu karena kamu pinter, wawasan kebangsaan juga pinter, Pancasila diwolak-walek apal. Kamu salim ke Pak Kapolsek ya, salim. Salim tok. Engko nek di nek salim cium tangannya Pak Kapolsek ya. Eh, diem. Si salim cium tangannya Pak Kapolsek ya. Engko nek diparingi duit tampani. Nek gak diparingi abah tanggung jawab, engko tak kei aku. Oke? Okay? Oke. Okay. Salim cium tangane Pak Kapolsek. Oke? Okay? Oke. Okay. Siap? Siap. Berangkat. Kamu enggak usah duduk dulu. Oh, Salim, cium. Nah. Apa kok urung-urung mbok lebokno sak? Cair ora? Cair. Diparingi pinten? 100. Piro? 100. Sampan lungguh sik nak gantian nak. Engko bariki sampean. Iki sik Raihan kok diparingi pinten? 100. Ayo saiki matur suwun nggone Pak Kapolsek, ayo. Matur suwun Pak Kapolsek. Ayo didongakno. Didongakno mugi-mugi barokahe lancar. Amin. Terus panjang umur. Nah, terus muda pangkate. Ya wes sak lembar kok dongane akeh-akeh.
wis cukup pesan dongane. Panjang umur lancar barokah karo panjang umur wis sedengan kuwi. Sak lembar dongane sakmono akeh. Karuan nek 5 lembar ya dongane 5. Sak lembar kok. Kamu pinter kamu. Kamu tahu namanya Pak Lurah Sugewaras? Enggak. Ayo Pak Lurah, ini Pak Lurah ini namanya siapa? Pak siapa? Pak Lurah. Pak Lurah. Lah yang namanya Pak Lurah siapa? Pak Munir. Eneng combene. Ini pinter nah, sekarang kamu pidato. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo. Yang saya hormati. Ayo. Yang saya hormati. Sopong. Pak Kapolsek. Pak Kapolsek. Yang saya hormati. Yang saya hormati. Pak Lurah. Pak Lurah. Tokoh masyarakat dan seluruh jamaah nah wis saiki kandhani wong-wong kon anake kon sekolah ben pinter nah. Kandhani Bu anake sekolah ben pinter Bu nggih nah, nek saiki ganti bapake kandhani anake kon ngaji ben ora nakal Pak anake ngaji ben gak nakal nggih terus diulangi ngaji Quran ben ora cerewet kaya kudung kuning. Diulangi ngajinya ben gak kaya kerudung cerewet. Wes. Muga-muga dadi anak sing saleh-saleh. Muga-muga dadi anak saleh sing saleh-saleha. Wes akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wes. Wes tepuk tangan nggih, nih tak paringi sarung. Sek. Sampan duduk dulu. Nah, sebentar. Tak paringi sarung dulu. Sarungnya cap apa? Cap mangga. Kamu tahu sarung cap mangga dari mana? YouTube. YouTube-e sapa? Anja Channel. Wah. Ayo saiki kandhani. Kandhani, jangan lupa subscribe YouTube Anza Channel. Jangan lupa subscribe YouTube Anza Channel. Makasih. Ayo sekarang kata-kata untuk sarung mangga. Sarung mangga, sarungnya Bah Anza. Sarung mangga luar biasa. Tepuk tangannya top nih. Sek. Salim dulu ke Pak Lurah. Salim. Cium tangan lah. Angsal mboten? Angsal. Pinten? 200. Loh, ditambahi maneh? Tambahi maneh? Lah, angsal pinten? 300. Aku gak dikei aku. Nggih. Sampan leh dhuwit kan perkara tak celuk to? Iya. Umpama ora tak unggahno panggung kan ra leh dhuwit to? Ya. Lah ya berarti aku ya kudu oleh bagian to. Piro paron ya? Aku dikai piro? 200. Aku 200, sampean? 100. Ya wis. Cah pinter iki, cah jujur ngene iki. Atas kejujuranmu tak tambahi nak ya Allah ya Karim. Ndahne anggota DPR kaya iki kabeh ngono kelakuane. Iki mau 200 ya, berarti 300. Tak tambahi 100. Tak tambahi. Pon piro kabeh? Apa? Kabeh pinten? 400. Lho. Piro? 500. Lah iya 500. Engko sampean nek bar ngene langsung metuk Pak Sapto ya.
aja lungguh no pinggire kudung kuning kuwi. Hati-hati ambek wong kuwi. Engko duwike sampean dijaluk ambek wong kuwi. Nggih? Nggih. Heeh, wis. Wek. Eh, pinter Salim, nggih. Eh, sak isik. Tak bukakno sak isik. Ah, wis. Aman. Ah, salehno. Ah, wis. Delok. Nggih, pun. Saman lenggah kene sik, Nak. Lenggah kene nggih. Kamu. Kamu namanya siapa? Zahid. Sing banter. Zahid. Siapa namanya? Zahid. Banter. Zahid. Sing banter namanya? Zahid. Zahid. Gak usah Anwar toh tapi. lengkapnya siapa lengkapnya? Abdul Zahid Al-Mughni. Abdul Zahid Al Mughni. Al Mughni. Oh ya, rumahmu mana? Kadungan. Kadungan mana? Sana. Sana mana ada rumah, enggak ada rumah, kayak bakul-bakul tok kok. Kamu kesini sama siapa? Ibu. Sing banter. Ibu. Kamu sekolahnya kelas berapa? Kelas 1. Kelas 1 apa? MI. Yang nyuruh kamu naik panggung siapa? Ibu. Iya, ibu yang ngomong piye? Nang nggah panggung. Ben nopo? Ben oleh dhuwit karo sarung. Ben oleh dhuwit karo sarung. Terus sampean muni piye? Iya. Engko nek oleh sarung sampean kekno sapa sarunge? Kakake. Oh, kekno kakake. Heeh. Duwe kekno sapa? Aku. Kamu apal lagu Garuda Pancasila enggak? Apal. Ayo jajal. Sing banter Garuda Pancasila ya. Aku. Pancasila, satu ketuhanan yang Maha Esa. Lagu Garuda Pancasila. Apal. Hah? Loh kuwi le. Lah kuwi le, apal. Nek Pancasila satu apal? Hah? Pancasila satu apal. Ayo jajal. Pancasila satu. Ketuhanan yang Maha Esa. Lima. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Tiga. Persatuan Indonesia. Empat. Kerakyatan yang dipimpin oleh imbang kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Dua. Keadilan sosial bagi dua. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Lambemu rasah lecek. Zaman ngene iki malah ora didik. Ya ora oleh to didono. Malah bocah ngene iki ora didik jenenge. Kamu nanti kalau besar cita-citanya pengen jadi apa? Polisi. Wah, kenapa pengen jadi polisi? Nanti nembak. Sing mbok tembak sapa? Maling. Malinge ndi ndek didingi, malinge ning to. Kambiran kuning. Hah? Kudungan kuning. Krungu. Malinge kudungan apa? Kuning. Nganggo kacamata to ora? Nganggo. Kuwi sing pinggir dhewe kuwi. Heeh. Ayo tembak. Dor. Ha, ngono. Mana tembakne, tembak. Dor. Kuwi maling kuwi nyolong apa kuwi? Maling duwe. Ya maling ketek. Heh? Maling ketek. Wek. Mangkane. Kamu ngajinya sampai jilid berapa? 5. Ngajinya udah jilid 5. Ayo coba kamu hafal qul a'udzubirabbinnas enggak? A'udzubillah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzubirabbinnas, malikinnas, ilahinnas, syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurinnas. Minal jinnati wan nas. Nah, tepuk tangan. Syaratnya dapat sarung harus sudah sunat. Sampean wis sunat apa urung? Gung. Hah? Gung. Lho kok gung sunat ya berarti ra oleh sarung to. Tekno kakak yo. Kakake wis sunat? Wis. Sampean sunate soapan? Soben. Soapan kelas piro? Kelas 5.
Oh, kelas 5. Saiki lagi kelas? Siji. Saiki rong wani sunat. Rong. Kena apa rawani? Orang kok gunting ke gunting kabeh. Maksudnya nek sak cilik engko kuwatir ke gunting kabeh? Heeh. Sak jempute. Apa? Sak jempute. Le, Pak dokternya yo pinter yo orang arah digunting kabeh. Lak sunat sing bener ki digunting apa ne? Ngarepe. Eh? Ngarepe. Oh ngarepe tok. Nek sek cilik kegunting kabeh. Haa. Terus entek. Apa ne sing entek? Manuke jek cilik. Lah terus disunat nek wis gedhe. Dadi gedhi. Eh? Gedhi. Oh ngenteni nek wis gedhi disunat. Heeh. Wis saiki gedhekno to. Apane? Manuke. Wis diseret. Eh pokoke sing pinter ya. Sekolah sing pinter, ngaji sing pinter. Kamu mau jadi Pak Polisi kok. Yo. Ya? Heeh. Kamu enggak pengen jadi Pak Lurah? Enggak. Pengen jadi Pak Polisi ae. Heeh. Enggak pengen jadi Pak Kiai? Enggak. Kayak ini polisi. Oh, pengen kaya kuwi. Heeh. Penak ya dadi Pak Polisi ya. Penak. Penake apa? Bisa go nyongok. Bisa apa? Jongok. Oh, iso lungguh jongok. Jongok. Sing liyane ndoprok nek Pak Polisi kan jongok. Terus ana ngombene, ana buahe ya, penak ya? Penak. Penak dadi polisi iso jongok. Ana sing laporan kayak ngomongan kayak ngene iki. Sing laporan apa? Iku lho, ngarepe. Heeh. Halo, halo kuwi to? Heeh. Oh, laporane nganggo kuwi. Heeh. Dene jajal Amit Dan. Amit Dan. Ayo nanti cekeli sama nang ngomong halo, halo, ayo. Halo, halo. Halo, halo. Ada maling, ada maling. Ada maling, ada maling. Malinge kedunge piye? Malinge kedunge nang. Maling sepeda motor. Malinge nundi malinge? Malinge iku. Endi? Kecamatanan. Lanang to wedok malinge? Wedok. Kudunge piye rupane? Abu-abu. Ora kuning to? Kak. Ayo anak buah kon nangkep. Ayo malinge tangkep. Wes, wes bar halo-halo. Wes bar halo-halo wes. Iku halu-halune Pak Kapolsek, halu-halune Pak Polisi. Kamu kalau pengen jadi Pak Polisi, sekolahnya harus rajin, ngajinya harus pinter, ya. Heeh. Ah, ya wes, nggih. Nek tak paringi sarung. Kamu tahu sarungnya cap apa? Hah? Ada satu. Ya satu ae, nek sampean njaluk piro? Ya satu. Lah iya satu. Ngene, mbok paringno sapa sarunge? Kakak. Oh, kakak, sarunge cap mangga. Manggang. Mangga iki apa? Mangga. Lah ya mangga iki apa? Mangga iku mangga. Buah mangga. Lah ya buah mangga. Rupane jerone kuning. Oh, rupane jerone kuning. Heeh. Ana peloke bareng kuwi to? Ana. Buah mangga disunat ora? Enggak. Ngene tak paringi. Delok ana isine to ora kuwi? Ana. Delok to. Apa rupane? Coklat. Ya wis, ya wis. Bon. Sangu. Duwe ndi? Hah? Duwe ndi kok meneng wae? Sing mbok nggo iki, sing mbok nggo iki ketune sapa? Ketuku. Lah kok gudi? Ya nomor 3. Sing numbasno sapa? Ibu. Mosok asli anyar ngono, asale wake sapa? Mbekku. Lha terus iki nek sampean kok dikeki tato kene apa? Bar karnaval. Sampean ki mong bar karnaval. Heeh. Dadi apa sampean? Karnival. Le sampean maca apa karnaval? Karnival. Oh, karnival. Mulane kok enek ngene-ngene, masyaallah. Lho nggih to? Oh.
Ibu sampean sinten namine? Mbak Ul. Mbak Ul. Ayahe? Abdul Ghani. Oh, Abdul Ghani. Ayahe namine Abdul Ghani. Heeh. Sing kapundhut ayahe napa ibuke? Ayahe. Oh, ayahe. Nggih, Pak, Pak Lurah. Mpun dangu, Nak. Wes. Sampean sik cuwili. Icik. Ya Allah, gak erem. Salim neng Pak Lurah, salim neng Pak Lurah. Ayo. Pak Lurah namine sinten? Hah? Pak Lurah namine sinten? Pak Lurah. Ya wis Pak Lurah. Ayo, salim, salim neng Pak Lurah. Cium tangan, Nak, cium tangan, Nak. Nah. Nggih. Eh diparingi to? Heeh. Berapa? Akeh ya. Ayo 500. Oh, 500. Ayo, matur suwun Pak Lurah. Matur suwun Pak Lurah. Didongakne mugi-mugi Pak Lurah. Mugi-mugi Pak Lurah sehat. Amin. Terus rezekine lancar. Amin. Terus panjang umur. Panjang umur. Terus dados dados lurah meneh. Dados lurah meneh. Terus tondok bojo meneh. Bu Lurah, kayak provokatore kayak Bu Lurah kayak. Bu Lurah, antem Bu Lurah. Kayak kayak le provokatore kayak Bu Lurah. Antem Bu Lurah. Saman saman ngertos bulurah mboten? Ngerti bulurah aman? Enggak. Kuwi le sing cantik kuwi le sing pakai kacamata. Berarti ku pacarku. Kuwi bulurah kok pacare saman pengen pacar sing cantik ya? Pengen. Kaya sing kacamataan kuwi. Iya. Kuwi bulurah. Saman pengen duwe pacar sing cuantik ngono kuwi. Heeh. Kuwi kuwi sing sing cantik pakai kacamata kuwi Bu Lurah. Kok berarti kuwi pacarku. Lah sampean wis duwe pacar to? Kung. Lah iya sampe naene wis gedhe nggih. Nah wis kene saiki saiki Salim ning ngene Pak Kapolsek dulu ne. Nek jek Paul duwe pacar. Heh? Nek jek Paul duwe pacar. Nek jek Paul yo urung duwe ngaji sik pacare sampe nae. Ayo ganti Salim, Salim ning Pak. Salim ning Pak anu Pak Pak Kapolsek. Gawak no sik sarunge. Ayo Salim, Nak. Ya, cium tangan. Nah. Masyaallah. Loh, loh, loh. Masyaallah, kene kene kene. Loh, kene tapangku kene. Kowe diparingi Pak Kapolsek, diparingi Pak Lurah kok. Kok Salim ning Bulurah ya. Ning ning pacarem kuwi le pacarem kuwi. Dicium. Hah? Dicium. Ojo. Kok dicium, kamu yang dicium sama Bu Lurah kamu nanti mah ngene kok malah masa kamu mau mencium Bu Lurah masa iki saiku kesempitan. Oh saya kesempitan kene tak tatakno duwe tak tatakno. Oh ya ora kamot to iki we tak gawakno tak ada di dompetku ya. Oh keting aku tak gawakno tak ada di dompetku nggih Pak. Jadi 2 juta. Mbok engko hitung dhewe lek tekan omahnya cekeli mek. Sakit 20 sak. Akeh pokoke. 50 20 50. Sak miliar. Wis pokoke akeh pokoke. Nah, tak tambahi, tak tambahi. 1000. Sama njaluk 1000. Enggak. Piro? 100 loro. Oh, 100 loro. Telu ae telu. Hah? Telu. Kok mundak ae? Nah, telu. Wes. Nah, wes. Nah, kipas kipas. Wes. Wes. Iki kena mbuke tuku wedhus.
Niki sampean rene karo sapa mau? Ibu. Eh ibu endi ibuke? Biru, kudung biru angkat tangannya. Oh, angkat tangan kuwi kudung ijo kok kudung biru. Rumangsaku to kuwi to pacarku kuwi rumangsaku. Ya sandek emak. Hah? Sandek em. Sandek em, sandek em. Sing pinter nggih sekolah enak nggih. Sekolah sing pinter, ngaji sing pinter, kamu nanti bisa jadi polisi, ya. Sekolah. Dhuwur. Hah? Dhuwur. Iya, dhuwur, sampean kamu besar kaya Pak Kapolsek. Saya. Ya, besar. Sekarang kamu ikut ibu, ya. Terus salim ke Bulurah itu, ya. Salim ke Bulurah, cium tangan Bulurah, jangan cium pipinya. Cium tangan Bulurah. Sing kedungan warna apa? Sing pakai kacamata sing paling cantik kuwi lho. Oh, sing tengah. Nggih, sing tengah niku sing warna coklat sing cantik kuwi lho. Sing kedua. Nggih, sing kedua, ya. Nah, udah, nggih. Ayo. Dikek dhuwit. Hah? Dikek dhuwit. Iya, engko dikeki dhuwit. Nek sing pinggire kuwi ra ngekeki dhuwit kuwi rasa salim. Kedungan kuning iku toh. Lah nggih sing iki sing kacamata yang cantik iki lho. Iki tok ae engko sing pinggire kuwi ra. Pinggire apa sing ngarepe? Sing ngarep dhewe iki lho. Engko sing pinggir kuwi ra usah salim, iki ya ra usah salim, kuwi ra ndek dhuwit kuwi. Sing kedungan kuning ku wong bento ya. Iya kuwi guyu-guyu dhewe kok. Ketoke ya rung waras kuwi ketoke. Rung atus tak sak iku sak taun. Heeh, wis nang salim, pun pinter nak nggih. Ayo sarunge di bawah. Sarungnya mana tadi sarungnya? Ayo salim nggih. Pinter mana sarungnya tadi? Ah, udah. Kamu minta sarung satu apa dua? Dua. Wis nyoh dua. Wis, engko satunya dikasihkan siapa? Kakak. Ya udah nggih. Nah, sudah kamu turun nggih, pinter yes, tepuk tangan masyaallah. Lho, leh tambahan neh to tok kono lho. Eh Salim nak, Salim nak. Ayo Salim nak, Salim. Wes sing rangkei ra usah Salim. Ra penting. Niku Buluran niku, sing niku. Lah sing cuantik kuwi lho. Heeh, nggih. Pinter ya, kamu pinter sayang. Heeh. Loh, oleh neh. Loh, rakamot tanganmu sakmu. Rakamot. Wes, melok ibu. Amankan. Eh, nang melok ibu. Nggih, lah ngono wis. Heeh. Allahumma sholli ala Muhammad. Wes nek wis ngene. Maling tangkep. Malinge pakai kacamata kudunge kuning. Bajune item. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah wes sakniki kula nderek titip kerukunan. Pokoke nek pengen barokah, pengen tumurun rahmat syaraté kudu rukun. Nah niki janjine Gusti Allah. Mergo rukun niku ora gampang, mergo rukun niku angel. Halo. Halo. Mulane sampean aja kaget. Kadang ana wong padha pintere tapi ora rukun. Apa mergo kurang pinter? Mboten, pintere wis tapi rukun kuwi pancen angel. Wong padha pintere nang ora rukun, enten apa mboten? Ya Allah, ra krungu. Padha pintere tapi ora rukun, enten apa mboten? Wonge teko? Lungguh ngisor to dhuwur? No panggung? Sarunge rupane piye? Wae berarti. Leh, wancen rukun niku angel. Kadang ana wong wis padha tuwek, iki lho ora rukun. Apa mergo kurang tuwek? Ya ora kok, tuweke wis, tapi rukun kuwi angel. Padahal
nek gelem rukun sing abot iso dadi enteng, nek gelem rukun sing repot iso dadi gampang, nek gelem rukun sing ra enak iso dadi enak. Bu, mbora digadeg aku kok. Sampan jajal nggone pawon, nggone dapur. Eneng to bumbu-bumbu dapur kuwi sing enak nek ijen-ijen. Ra eneng, kabeh ra enak, Bu. Lombok ra enak, brambang ra enak, bawang ra enak. Terasi ra enak, uyah ra enak. Tapi nyatane kok ana sambel sing rasane enak. Padahal bahan-bahannya teko barang-barang sing ra enak. Jajal diangen-angen, ra enak tambah ra enak iso dadi mergo rukun. Nek ijen-ijen ra enak, tapi nek gelem rukun dadi enak. Wong lanang nek dijarno ijen ya ra enak. Bingung barangnya dililang-liling. Iki tak apakno yo yo. Tak uklek-uklek apa tak tutuki. Pot cepet no lawang to piye ngono. Wong wedok dijarno ijen apa anane ya ra enak, ya bingung dikebuti ambek wong apa ngopo. Ra enak. Enak kuwi nek digathok-gathokno. Lho. Lah iso gathokno iki syaraté ya kudu rukun. Halo. Lah rukun kuwi ra kudu padha. Allahumma shalli ala Muhammad. Saman apa rukun rasah ngenteni padha. Kadang-kadang padha ra iso rukun kok. Ayo dijawab sing banter, padha organisasine ora rukun, enten apa mboten? Padha-padha wong sugih warase ora rukun, enten apa mboten? Jenenge sapa karo sapa? Leh, padha-padha klambine ireng, kudunge kuning ora rukun, enten apa mboten? Enten wing nglumpukno kono kuwi. Padha ya ora mesti iso rukun. Jawab to, Bu. Hei, ngapunten, podo partai ini ora rukun, enten apa mboten? Podo NU ini ora rukun, enten apa mboten? Wong itu kok? Nang isor atau nang duur? Sing di to ketika mung sing disebut wong-wong ki. Mulane zaman nek ape rukun rasa ngenteni podo. Rapodo kok gelem rukun dadi enak. Gula karo kopi padha napa beda? Sing banter gula karo kopi padha napa beda? Beda, sembarang kalire beda, rupane beda, nyaut rupane bentuke modele rasane jajal gula putih kopi ireng, gula legi kopi pahit, gula persa kopi lembut. Rapodo tapi nek gelem rukun enak. Suntek nonggone cingkir, godok no banyu, umop, suntek, udek, senengan kukui, sayangin no kene raneng. Ada apa ini duduk kopi ya? Halo? Halo? Ngono, rapodo nek gelem rukun indah. Wajah saya kelihatan indah. Menurut istri saya, wek. Kenapa? Ya karena rukun, beda-beda tapi rukun. Ono alis, ono telapuan, ono idep, ono bulu mata, ono batok, ono pipi, ono irung, ono lambe, ono janggut. Tapi rukun, jajal umpama raiku ki isine irung kabeh. Kaya apa aku? Tambah elek. Mulane rangarah wong sak sugih waras kok pok di podo kabeh rangarah wong sugih waras kok gek pian milih Pak Munir kabeh rangarah mesti ana sing ra milih Pak Munir pian nggih napa nggih aku iki wonge sing keplok kuwi lho rangarah Pak Munir wong sak desa tur milih jenengan kabeh ra mungkin mesti anten sing boten milih lha kuwi jenenge demokrasi nek bar ya wis. Walaupun jenengan biyen pas pilkades kae mboten milih Pak Munir iki, saiki Pak Munir iki kepala desamu, Pak Munir iku saiki bapakmu, bapake wong sak sugih waras, sampeyan wajib hormat. Halo. Pak Munir nggih ngoten, walaupun biyen kae ora milih sampeyan kae lha wong e ketonan kono kae. K-
kae mbiyen ra milih sampean kae, heeh, ambek kae sing metungkruk lungguhe kae. Kae yo ra milih terus kae kudung coklat kae mbiyen yo ra milih kae. Sakniki niku warga jenengan, anake jenengan, aja dibedak-bedakno. Padha wae, aja kok sing mbiyen milih nek duwe gawe suruhan buah 100.000, sing ra milih 10.000 aja. Padha hukume. Itu namanya demokrasi. Loh, rapodo nek gelem rukun saling menguatkan. Allahumma sholli ala Muhammad. Bangunan balai desa ini jenengan gelem apik kae. Kuat kae bangunane. Mergo apa? Kae mergo bahane beda-beda, tapi rukun. Ana wesi, ana kayu, ana semen, ana bata, ana keramik, ana genteng, ana cendela, ana kaca. Nggih napa nggih? Jajal bangunan kae padha pasir kabeh. Yo ora dadi bangunan. Ngono lho, mulane wong sugih waras ki ana sing fungsine dadi pondasi. Ana wong sugih waras sing fungsine dadi tembok. Ana wong sugih waras sing fungsine ki dadi cagak. Ana wong sugih waras sing fungsine dadi cendhela. Ana wong sugih waras ki sing fungsine dadi gendeng. Wong mukmin ki kal jasadil wahid, kal bunyanil wahid, ya syuddu ba'dhum ba'dho. Satu dengan yang lain saling mengikat, saling menguatkan. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, terus sing rukun aja rumangsa punya jasa dhewe, aja rumangsa jasane gedhe dhewe. Kabeh penting, kabeh duwe jasa. Ngapunten, bangunan balai desa nika wonten wesine napa mboten? Wesine ketok napa mboten? Lah, tapi iso kuat kan mergo enek wesine, jajal nek ra enek wesine. Ra ngarah kuat. Kabeh wong ngakoni kok nek kowe enek wesine dan besi tidak pernah mau menampakkan diri. Semua orang sudah tahu kok itu ada jasanya besi. Anwar Zahid sing ngoceh nang ngarepe jenengan iki ana jantunge ana paru-parune. Niki kerja karo jasane gedhe, mboten enten jantunge, mboten enten paru-parune, kula mboten urip, kula mboten saged ngoceh. Kula ngadeg ngeten iki jantung paru-paru mergawe, kula lungguh, kula turu, jantung paru-paru mergawe. Jasane gedhe niki. Tapi dia tidak pernah mau menampakkan diri. Kabeh wong wis ngerti kok nek iki ning jantunge. Ngono lho. Jajal umpama nek rumangsa duwe jasa kabeh pengen ngetok. Jantung pengen ngetok manggon batuk. Paru-paru pengen ketok manggon bokong. Ra rupa-rupa wong aku. Usus jasane gedhe kanggo pencernaan kuwi. Lah merumangsa duwe jasa pengen ngetok, akhire ususe untup-untup. Bahaya kuwi. Jenenge ambeien. Harus dioperasi, bahasa Inggrisnya the double. Kenapa? Ya karena dia pengen menonjol, dia pengen menampakkan diri. Bahaya, harus dioperasi. Makane lek enek wong sugih waras kok rumangsa paling penting, rumangsa jasane gede, berarti ki wong sugih waras sing double harus dioperasi. Halo. Halo. Mulane ayo belajar. Kaya wesi ngono kuwi lho, menguatkan tapi ra kudu ketok. Kabeh wong wis ngerti kok. Itu namanya keikhlasan, namanya ketulusan. Ayo belajar dari filosofinya jantung paru-paru, dia berjasa, jasanya besar tapi dia enggak harus memperlihatkan diri. Ndak. Luwih jelas maneh, maaf, belajar dari alat kelaminmu sendiri-sendiri. Itu jasanya besar. Wong sing teko sak mene kae lho hasil karyanya dia kabeh. Tapi dia enggak pernah mau menampakkan diri. Ketok saithik ngono langsung mendelep meneh. Wong ikhlas sing ngono kuwi. Amal yo ora kudu diketok-ketokno. Wis padha karo sampean nek BAB, bahasa Inggrisnya the singing. Kuwi amal rahasia, amal ikhlas, jangan sampai kedengaran orang, jangan sampai kelihatan orang. Apa budal ora kok nggih pengumuman. Apa enek nek kene wong ape ngising, pengumuman aku ape ngising. Engko jam 9:30 gak ono ngono, gak ono. Meneng diam-diam mau melakukan amal rahasia itu betul-betul ikhlas. Begitu masuk pintu ditutup rapat jebret, jangan sampai ada lubang yang bisa diinceng dari njaba. Jangan sampai ketok. Begitu lungguh ndoprok diplorot posisi siap, keran dibuka, kena apa? Banyune ben banter suarane krocok sehingga aman, tidak terdengar bunyi pret prokotok-kotok pret prokotok-kotok, tidak terdengar. Jangan sampai amal itu kedengaran orang, itu amal rahasia. Walaupun metune alot soalnya bar mangan jambu kluthuk entek sak pirang-pirang yo ora bengok-bengok ngedene diempet.
jangan sampai ngedennya kelik kedengaran orang. Masa eneng wong isih ngeden apa? Waduh. Wis tak ngeden-ngeden kok ora metu-metu. Yo yo, enggak ada. Enggak ada. Ambok pesing kaya apa diempet. Halo. Halo. Bar cewek bersih keluar tidak diceritakan ke orang lain, tetap dirahasiakan. Enten wong bar ngising kondo-kondo kancane, "Mbak, aku gek meng metu pitu, Mbak." Sing papat belantong-belantong ngono, Mbak. Lah sing telu ki merengkel-merengkel cilik-cilik ngono, Mbak. Wong bento kuwi. Mulane lek enek wong duwe amal kok dicerita-ceritakno, masjid ngadeg kae sapa? Semene aku kabeh kae sing nanggung. Keramike bareng ya aku. Nek ora tak kei orang arah dadi sampai saiki kae kayu bareng kae ketu sapa? Aku kae sing usaha. Kuwi padha karo wengi sing dikandak-kandakno wong. Ya wis ngono ae, ngapunten. Kowe rasa rewel kowe, ayo melok aku tak critani dhewe. Engko tok kono tur tak ceblokno. Kowe saestu kula nyuwun, agungipun pangapunten saestu kula nyuwun agungipun pangapunten. Pangapunten matur suwun Pak Kades, Pak Kapolsek. Matur suwun sedaya tokoh-tokohipun ingkang kersa nderekaken rawuh. Saestu pangapunten sanget. Kula mboten fokus, mboten konsentrasi soalnya yo rontok gugup-gugup piye ngoten. Nggih wonten sing donga nggih, sing donga Mbah Yai. Kula saestu nyuwun agungipun pangapunten, waffaqanallah wa iyyakum lima yuhibbu wa yardha. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sous-titrage Société Radio-Canada.